Rutinitas nyong saben dina minggu nek nanggone mamake. Seperti biasa ki anu video dina wingi ya, dina minggu nyong soalnya tembe kober ngedit kok. Iya nyong anu garina gombalan pas ngumbahi nang dina Setu. Soalnya dina minggu wingi nyong bebah ngumbahi. Nek nyerantak nang ngumbahi mesti mengune mamake dadi kawanan. Lah nek wis kawanan otomatis tekan ngana dolane kurse delatok alhasil ya ora marem golek dolan. Lah Mbak Ida apa ora tau nginep nang nggone mamake? Nyong pancen jarang banget nek nginep nang nggone mamake. Paling nek anu garep bali mang umah kon dilalah sore nek udan tembe nginep. Malah cokane mamake tek perintah sing nginep nang nggonku. Saurunge OTW biasalah ki arep dandan disit ki sing paling utama ku dandani Aldo. Oh iya mbok ana sing salfok dene Aldo ora tau helman. Sebenarnya Aldo kuwi duwe helm tapi ora tau gelem nganggo kok. Mulane nang nyong seringnya tek nggoni topi utawa kanggo jaket sing anak ketune. Oke singkat cerita ki nyong wis tekan nang ngone mamake. Lah nyong tes tuku semangka gue warnane abang jembrang. Rasane legine pol. Lagi nyong juga tuku ceker nang ngone Mbak Tri sekilo kuwi 10.000 gede-gedene pol murah mbok. Lanjut gari nyukurna Bagas ki ora tau-taune Bagas kuwi aleman banget golek cukur nangis mani. Wis bali nyukurna Bagas gari ngrantingi rambutan karo medso. Sone kuwi nu akeh nom-nom banget tapi nang mamake kuwi ora diraih. Nah tanggane juga ora gelem ngepet sok. Jadi daripada eman-eman ya wis nang nyong tepeti. Berhubung anu sore dadi nyong lanjut bali tapi sebelum kue biasalah Aldo njaluk jajan dhisik. Oke kesuwun sing wis nonton ditunggu VOD selanjutnya sing arep takon komen bae.